شيل thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Para alim ulama, para kiai, para asadir ingkang sangat kula mulyakaken hadirin jamaah undangan ingkang kula hormati Sahibul Hajah Abah Haji Abu Bakar kalian Ibu Hajah Hasanah ingkang kula hormati ugi langkung rumiyin monggo kula njenengan sedaya sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngersakaken dhateng kula njenengan sedaya dipun kersakaken saged ngerawuhi undanganipun Abah Haji Abu Bakar kalian Ibu Hasanah Ibu Hajah Hasanah sekeluarga. Mugi-mugi rawuh kita wonten ing majelis walimah khitan menika dipun catet dening Gusti Allah sebagai amal ibadah ingkang soleh amal ibadah ingkang sae ingkang tansah pikantuk ridho lan rahmatipun Gusti Allah fitine wa dunya wal akhirah. Selawat ugi salam mugi katur kunjuk kanggene junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados suri tauladan kanggene kula njenengan sedaya ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjing-benjing wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kula njenengan sedaya mangke pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi kelawan izin lan ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayuhal hadirunal kiram. Wonten ing kesempatan ingkang mulya niki pertama-tama kula mewakili Abah Haji Abu Bakar kalian Ibu Hajah Hasanah sekeluarga pertama-tama ngaturaken matur suwun sanget atas rawuhipun undangan sedaya saking pihak keluarga Abah Haji Abu Bakar sekeluarga sampun berusaha semaksimal mungkin anggenipun menyambut menghormati kedatenganipun para undangan ananging mangke mbok menawi tasik wonten kirang langkunge ngingingi nopo kemawon nopo pasugatan ingkang kirang prayugi majelis ingkang kirang berkenan utawi nopo kemawon ingkang kirang prayugi Abah Haji Abu Bakar sekeluarga nyuwun agungipun pengapunten wandene hajate